Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira mangayataken muja kasektenira Ya Yayi. Yen mengkono ayo padha nindakake kewajiban dhewe-dhewe. Aku tak mbotoi. Yayi Prabu Duryudana, kowe mbotana Werkudara supaya besok kodrating jagat perang gedhe Bratayuda dadi Pandhawa lan Kurawa kanggo sarana lebure ngangkara murka. Kuwi nggih, Koko Prabu monggo sewang-sewangan Koko Prabu. Thank you.